Iya. Nek karo liyane le ngadeg rung dikon wis ngadeg. Nek karo liyane dikon ngadeg wis empun ae. Kae betutut kae raine kae. Ayo gak rene. Amodar ora. Kaya disuarani ngono wis kaya sambar gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Apiye kok njur raine kok kaya dendam karo aku? Iya. Le nyawang karo kowe le mlirik saja ora trima. Ben ora trima. Ora trima rasa menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subrata karo Suminten e. Gandrung. Subrata karo Cempluk. Sik tak wacake sik. Subrata Suminten wae. Endi to mau ki ya? Ya, oh, heeh, Subrata karo Suminten. Ya. Pak Kiswan kalian Bu Ayu, suami istri. Oh ya, minta supaya total. Wah, iki Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbah iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Ya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, kembangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Ya.